Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulur kabare? Ketemu meneh nduk kabar basa Jawan, nduk acara kabare arek futsal. Salam bal-balan, waya nyaduk bal. Lek gak nyaduk bal jenenge duduk bal-balan. Dulur, mari riyo Idul Fitri. Arek-arek Ajamer balik maneh. Olahraga futsal koyok biasane dina Senin sore. Nduk lapangan Nenjab Won Stadium Kutha Kepanjen. Mari prei mergo ana riyaya Idul Fitri, arek-arek Ajamer saiki balik olahraga futsal maneh. Sakjane Senin wingi arek-arek futsal, maksudku Senin wingi arek-arek Ajamer wayahe futsal maneh. Mergo gak ono sing teko, akhire Senin wingi gak sida futsal. Futsal iso dilaksanakno saiki. Koyok biasane futsal arek-arek Ajamer dina Senin sore nduk lapangan Won Nenjab Stadium Kutha Kepanjen. Wis sak men dhisik ya lur ya. Kabare arek futsal dina iki makili sing tandang gawe sepurane nada trima. Mantap lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga. Salam bal-balan. Salam bal-balan. Waya nyaduk bal, lek gak nyaduk bal jenenge duduk bal-balan.